Selamat malih ngabiyantara kanca-kanca KMB Ketuk Sregen di Ina alah. Yo KMB. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Ya Allah, jauhkan hamba-Mu dari godaan syaitan yang terkutuk ya Allah. Dokmu meletas kuwi kok.
gawe lelong lan gawe jiwa asoy ning saiki barang bukti kowe njerani marang aku sedih kowe nesu harus ngecapatku jomono BRS Audio Sound System kagungane Dek Bayu manten anyar iki. Alhamdulillah mun aku kok ora yakin aku. Kok ora yakin iki piye? Lah wajah ini wajah. Kok iso? Ala wani salim kene. Dek Bayu ki setia kok ya, satu untuk selamanya. Nak pas karo bojone mau wis mbah kok Mbak sapa? Mbak sapa? Streaming padu. Ora. Ora ya. Sakinah mawaddah warahmah ya Le. Nah, selamat ya Mas Bayu ya. Ya, aja didol ya, aja didol. Kok didol pirang boro ki arep tambah sak set meneh kok. Mas iki didol diperbaiki yang baru Oh, yang ngono. lebih oke. Salah. Joki medok. Tutup ya, Ja? Nggih, Suaramu dek koyo celurut ngono. KMB Eh, BLS. aja koyo ngono. Halo. Halo, halo. Suaramu kuwi. Jik. Wah, wis. Jek, oh, jek. Makasih. Nesu. Mula aja ngarapi Bayu. Lah yo wae tenan kok nesu. Matur nuwun. Niki mau dawuhipun Mas Ipin. Mas Ipin, nggih. Romo,